mangsa mono mati luwih ana sasminaning sun jagat wasisaning Bathara paman Wasa Senar ayo ndadekake kagiat pekresi paman marira biji wonten ngajengan manira paman Patih Arya Sengguni paman Wasa Senar kawula nun nggih anak Prabu sakaranggung Gorawalan panampinipun ing abdi kepatihan sareng kula tampi timbalanipun maduke Indra ing Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos ing manah Pindaran Salomba pinanjaring alun-alun katemping samirana kumiti racaruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggih wanter sabda pangandika paduka kepareng abdi cemadhong dawuh kawula nun nggih anak Prabu paman Wasa Senar nggih kadipayan hangresi paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Pranata tata rakiting negari Ngastina paman Wasa Senar menawi paduka dangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguji wani para kawula sami sayek saka kapya karo luguring nusa bangsa tuwin negari Ngastina medhaipun para diputrit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggil kawula nun paman Wasa Senar nggih ndadosaken suka marwata suta raos ing manahipun ingkang putra Ngastina pakaran ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggone ngadhep ngarsaning manira paman Patih Wasa Senar kawula nun nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi kepatihan namung dereng lan saksampunipun kepareng kula ngaturaken sembah pangabektinipun ing abdi kunjuk sandhappada paduka anak Prabu kula tampi dawuh sami-sami paman Wasa Senar kaprayogakna anggone ngadhep ngarsaning manira paman Patih Sengguni kawula nun sampun boten kirang prayogi nggih anak Prabu Ngastina bapa Merbanturna bapa ing Sukalima sarawuh paduka kula ngaturaken karaharjan rawuh ngandika bapa ing Sukalima wonten negari Ngastina bapa Merbanturna bapa ing Sukalima astaka swala sila bertapa swalu kimbel sumorante hawela welaha nun inggih nggih tansah pinanganing kawidadan ing sambikala sawanipun ing bapa ing Sukalima mangga widada niskala sawanipun ing bapa nir ing sambikala durga mendhak kala sirna nama keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ing bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana kula tambah karya bombong raos ing manah bapa Duna mboten langkung kasekecana anggen jengandika lenggah kula naknan sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing bapa ing Sukalima nggih kawula naknan Kakang Prabu Karna ing Awangga mugi kasekecana anggen jengandika lenggah wonten ing Datrayapura Ngastina Kakang Prabu Karna ing Awangga kawula naknan nggih Kyai sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing Raka ing Awangga namung derenan saksampunipun kepareng kula ngaturaken Pudi astawanipun ing Raka Ngawangga kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Kadang kula ing Ngastina Yai Prabu Duryudana kula tambah karya bombong raos ing manah mboten langkung kasekecana anggen jengandika lenggah Kakang Prabu Karna ing Awangga kawula nok sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing Raka ing Ngawangga Yai Prabu Ngastina apa dene sira Dimas Kartowarma prayogakna kula ngadhep ngarsanipun Kakang Yai Dimas Kartowarma lho diwaji sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayipun Kartowarma delan saksampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhappada paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina wis tampa sira Yai ngaturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Waratakna mriksagung kadaningsun para sata Kurawa kang bodhang gandum sibuk lan tatanan para wadyabalaja ingkang padha saur manuk jeneng manira diambabarake wigatining pasewakan Kartowarma lho iki menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ngastina Koko Prabu Duryudana wangsul ngersanipun paman Wasa Senar Bapa Durna
Mila Kakang Prabu Karna ing Awungga sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana dene dinten samangke kula wantun hambaya mirawuh ngandika sami wonten Datulya Praja Ngastina Bawaduna Paman Harya Kepatihan apan menika sanes dinten pasewakan ingkang mirunggan lan saben dinten dipun wontenaken madyaning negari Ngastina nanging kaselak nata ing raos daya-daya kula nglempahaken sangkaning para sepuh mila menawi wonten lebatipun ingkang putra Duryudana sewu-sewu kalapatan kula mugi diagung pangaksami paman kula sejenar Bawadana tuwin Kakang Prabu Karna ing Awungga nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula anak Prabu Duryudana ngemuti bilih ingkang bapa menika gesang yep wonten ing pepada paduka anak Prabu ing Ngastina nyatanipun kula menika sampun kadhapuk minangka Warangkanata ing Ngastina mila menawi wonten bot repoting penggalih paduka menapa malih bot repoting negari Ngastina sampun malih katimbalan ing Wancirina nadyan kadhawuhaning Wanciratri ingkang bapa ing kepatihan boten badhe suwala tartemtu tansah mastuti sabda pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina mlingking saking menika nggih gandeng ingkang bapa sampun kepareng sowan mugi Mbah Barana menapa ta wigatosipun dening paduka ngawontenaken pasewakan ingkang bene adat ingkang sampun kepareng Mbah Barana ingkang sejati dhateng ingkang bapa ing kepatihan nggih anak Prabu ing Ngastina oh semanten ugi ing bapa ing Sukalima nggih kados kula gelak lampah kula daya-daya prapteng wonten ing Datulya Praja Ngastina pangajaping manatan boten wonten sanes kejawi namung enggal kula nampi sabda pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina gandeng samangke ing bapa sampun kepareng sowan wonten ing Datulya Praja Ngastina tumungken Mbah Barana dhateng ing bapa ing Sukalima mugi parenga suka paring dawuh wonten wigatos menapa dening paduka ngawontenaken pasewakan ingkang bener adat ingkang sampun ingkang bapa nedya ngangelungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utawa paduka anak Prabu Ngastina nggih anak kula anak Prabu Duryudana Yayi semanten ugi kula ing ngraka ing Awungga mboten wonten sanes kejawi namung tansah angrantu sabda pangandika paduka Yayi Prabu mugi keparenga enggalih Mbah Barana sejatos sing pasewakan menika wonten paridamel menapa Yayi Prabu Ngastina Paman Harya wonten dawuh nggih anak Prabu Bawadana wonten timbalan nggih Kakang Prabu Karna ing Awungga wonten dawuh Yayi rinten pantaraning dalu kula menika mboten badhe saged pisah kalawan anggen kula tansah angen-nam dhateng kawontenanipun kadang kula para Pandhawa nadyan jagat menika sampun sami nyebat yen menawisipun Kurawa lan Pandhawa menika sederek tunggal Kanjeng Hyang Wiyasa ing Satwarga monggo anggenipun sami badhe mestani ning tumrap Duryudana Pandhawa menika mujudaken satru munggu ing cangklan Pandhawa menika kula anggep mengsah kula piyambak gumlaring jagat menika boten wonten ingkang kula anggep mengsah satru bebuyutan kejawi namung kadang-kadang kula para Pandhawa mila slaminipun menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam padang gesangipun Duryudana menika boten badhe ayem boten badhe jenak tuwin boten badhe kepenak manah kula rinten pantaraning dalu tansah dipun bebeda dhateng kawontenanipun para Pandhawa rina wengi ati kula menika tansah dipun gegasah dening para Pandhawa inggih bab samukawisipun boten ateges negari menika kula namung minangka dados dapur Ratu Wakil nanging sampun sebar wonten ing jagat bilih Duryudana menika Nalindra Ngastina Duryudana menika Nalindra ingkang menang gadhahi pangwaos tumraping negari Ngastina iwa semanten nadyan sampun kula tetepaken wonten ing manah menawi kula menika Nalindra Ngastina ewa dene tansah gumana musik wonten manahipun Duryudana menawi ngantos Pandhawa ngucik dhateng negari Ngastina tan wurunga negari Ngastina badhe wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa mila boten maneh boten mukal menawi pendak-pendak kula ngawontenaken parepatan pendak-pendak kula ngawontenaken pepanggihan pendak-pendak kula ngawontenaken pasewakan madyaning negari Ngastina ingkang dipun rembag boten wonten sanes kejawi namung Pandhawa
kados pundi srananipun Pandhawa saged Cupeta umuripun enggalo sowan dhateng panguwasaning Gusti kados pundi Pandhawa enggalo tekaning pati sampun ngantos ngegasah dhateng manah kula mila mboten benten kaliyan ingkang sampun grembak wonten madyaning pasewakan ingkang sampun kepengker dinten menika kula ngempalaken sangganing para sepuh inggih namung badhe kula kanthi supados sak mangke saged damel srana supados sak mangke saged dados jalaran sirnanipun para Pandhawa kula mboten kepengin Pandhawa lono urip wonten ing jagat raya mila dinten samangke kula aturi paring pangandikan Boko Setunggal kawiwitan saking Paman Haryo Sengguni Bawadurna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga ingkang kula anggep srati kula ingkang kula anggep bini sepuh ingkang saestu njombani sarta nglabuhi dhateng pun Duryudana kula nyuwun supados dinten menika pikantuk karti sampeka ingkang sae supados samangke Pandhawa sageta cupet umuripun gumelar wonten ing jagat sageta Pandhawa tumunten mapan wonten ing neraka yamani awan wonten dawuh nggih monggo latri paring dawuh miturut Paman Haryo Sengguni srana menapa malih ingkang kedah kula ginakaken supaya Pandhawa ndang Cupeta umure supaya Pandhawa ndang modar aja nganti urip wonten ing jagat raya aduh nyawa-nyawa jimat kula nggih paribasang sampun ketelasan pemanggih anggen kula munjuk atur ngersa paduka anak Prabu Ngastina menawi ngrembak babakan para Pandhawa utaminipun ngrembak babakan perkawis pejahipun para Pandhawa nuwun sewu paduka sampun priksa piyambak sampun marambah makaping-kaping anggen kula damel srana pejahipun para Pandhawa ewadene Pandhawa boten nate saged dipun krenah cintrakanipun pendak-pendak Pandhawa dipun budidaya cintrakanipun malah waluya nirmala temah jati temah mulya tegesipun malah pikantuk kanugrahan pendak-pendak Pandhawa dipun jangka pejahipun malah kinayoman dening panguwasaning Gusti Ngakarya Loka nuwun sewu nggih lupya ingkang sampun kelampah sampun kaping pinten kula menika damel srana pejahipun para Pandhawa ewadene bab cabar gagar wigar tanantuk karya nalika Bratasena kula cemplungaken wonten ing Sumurupas mboten pejah Bratasena malah pikantuk tirta rasa kundha kamulyaning jagat sinten ingkang saged ngunjuk setunggal kendi menika kekiyatanipun wuwuh 100 gajah mongko Bratasena kelampahan ngunjuk 8 kendi ateges kekiyatanipun Bratasena menika menawi sampun murka kekiyatanipun sami kalian kekiyatanipun 800 gajah menika nggih nalika Bratasena kula loropaken wonten ing Wanamarta supados babat wana pamrikula supados dipun pejahi dening para bangsaning jin berkasaan nanging Bratasena mboten saged pejah nanging malah pikantuk negari Ngamarta inggih negari Ngendraprasta nalika Bratasena wangsul wangsul dipun jangka pejahipun jernyatanipun Werkudara menika dados kekiyatanipun Pandhawa nanging nuwun sewu pundi ingkang kelampahan mboten wonten ingkang kelampahan malah ingkang mestinipun kedah menawi dipun petang sarana kamanungsan kudune tekaning pati nalika Pandhawa mapan wonten ing kutha Pramanakati wonten ing Bale Sigala-gala wonten ing Waranawata mlebet wonten ing pesanggrahan dipun besmi mawi geni ingkang murup mangalat-alat tepung gelang kekalangan mboten wonten papan kinarya lumajar mestinipun menawi petanganipun lumrah Pandhawa 5 mati Pandhawa 5 musna mati wonten madyaning Bale paleremanipun para Pandhawa nanging nyatanipun Jawi ing atasipun dipun obong lor kidul wetan kulon kok mboten saged pejah ewa semanten malah mulya ngawi bawa wonten ing wana Ngeka Cakra menika ateges nuwun sewu kanthi srana menapa kemawon Pandhawa menika mboten saged dipun pejahi Pandhawa menika mboten saged dipun krenah cintrakanipun menika ingkang dadosaken bingung manah kula ing atasipun Pandhawa menika jalma lumrah Kurawa ya jalma lumrah
padha-padha turasing Begawan Wiyasa ning kok bedane bumi karo langit. Yen Pandhawa persasat kaya diayomi dening sing gawe urip, yen Kurawa persasat kaya dikiwakake karo sing gawe jagat, nah ingkang saged kula sebataken sing boten adil menika boten kok titahipun, sing ora adil sing kuwasa. Mangkir miyin nggih, mangkir miyin. Sampun kesesa nglepataken dhateng ingkang kawasa. Nyuwun pangapunten, seklimah pangandika panjenengan nglepataken dhateng ing karya jagat menika mangke menawi Gusti paring bebendu dhateng negari Ngastina ingkang ngraosaken boten namung panjenengan piyambak nanging kawula sak negari Ngastina nderek ngraosaken. Sampun ngantos panjenengan nglepataken dhateng ingkang kawasa. Nuwun sewu, menika mangke badhe boten sae kedadosanipun. Lajeng kula kedah kados pundi? Srana menapa ingkang kedah kula tindakaken? Nuwun sewu lho nggih. Janjanipun menawi kula petang-petang wonten mriki menika wonten tetiyang ingkang mestinipun saged damel srana pejahipun para Pandhawa. Dasar sampeyan opo matur ingkang kaya mekaten? Mergi Pandhawa menika dados siswanipun. Guru menika mesti ngerti dhateng keringkianipun Pandhawa. Iwa semanten menawi ngrembak bapatine Pandhawa kok saur manuk kemawon boten, ngunjuk atur kemawon boten. Nuwun sewu. Menapa inggih saged dipun wastani nek tata lair piyayi menika ceciklu wonten Ngastina ning batin ngemuli karo para Pandhawa. Tata lair tresna karo wong Ngastina ning batine ngrangkul karo para Pandhawa. Buktinipun ingkang dipun rembak patine para Pandhawa, wong dheweke ngerti keringkianing para Pandhawa kok tanpa matur, tanpa paring pangandikan. Niku ateges wisuh lumuh ngentasi perkara. Kosik, Dipate. Usik, sabar. Oh, kandhak bleguduk suwanu gembel, sumerante, habla. Kakang Duna nggih. Ora usah dadak mbok sebut mboten samang sebut jenenge, ora usah mbok arani. Sing jeneng wong tua kaya kula niku mang balang liring mawon wis krasa kok Dipate. Mang lirik mawon kula iki wis krasa. Merga wong tua niku perasaane peka, heeh. Nggih. Sampeyan krasa kena ngapa sampeyan krasa kok ora munjuk atur? Merga kula bingung sampeyan. Pandhawa menika murid kula menika siswa kula. Apa ya wangun apa ya bener ing atase kula menika guru. Lah kok kula mbelani salah sijining siswa, kula menika mangke disebut guru sing ora iso digugulan ditiru. Kula menika kudune tresna karo Pandhawa, ya tresna karo Kurawa. Pengajaping ati kula menika rinten pantaran dalu sing kula goleki mung kepengin Kurawa karo Pandhawa ki bisa rukun, aja padha pregejegan, aja padha bentak sirah. Niku kekarepaning wong tua. Nuwun sewu. Nggih, pripun? Sampeyan duwe gagasan kaya ngoten kena mawon. Ning sampeyan sakniki kudu krasa. Sampeyan sakniki mukti teng pundi? Teng negara Ngastina. Isa entuk brana picis pangkat derajat sapa sing peparing? Anak Prabu Duryudana. Sinuwun Prabu Dastarata. Tegesipun sampeyan urip niku urip merga mukti teng negara Ngastina. Mestine nek wong iso ngrasake mukti teng negara Ngastina niku labuh-labet karo negara niku wis sak trepe. Ning nggih menapa sampeyan mboten labuh-labet tumraping negara Ngastina? Mangke yen to? Nek Ngastina niku ketekan parang muka, ana wong sing arep njongeng kawibawane anak Prabu Duryudana. Oh, Durna niku mang dokok marep. Kula mati kinarya adege ngalanjanipun anak Prabu Duryudana kula sago. Kula mati aja kok ming dadi batang dadi bledok si bleget apa. Waton dadi cagat wae anak Prabu Duryudana kula sago. Ning nuwun sewu nek perkara nglabuhi kok mateni murid kula sing kula tresnani para Pandhawa. Nuwun sewu lho Dipate, niku sanes pakaryan kula. Boduna. Wonten dawuh nggih. Menawi jengandika boten saged lan boten purun damel srana pejahipun para Pandhawa, dinten samangke saged kula wastani. Tata lair Babaduna menika nderek kula ning batin sampeyan niku mungsuhe Duryudana. Mudhar ora. Ya. Wong ki saiki didelok muktine nendi, le peparing sapa, ya kudu manut karo sing peparing. Ora kok njur sakepenake dhewe. Nuwun sewu nggih menawi dawuh ngaten menika, manah kula bingung. Boten usah bingung. Ajrah kalian melaking Jawata. Duryudana sing nanggung. Nek ana dosane, ana lupute sing kudu mangsandhap, kula sumpahke teng jagat
manggawe karpi sampeko piye carane Pandhawa tekaning pati nek ana dosane ana lupute kula sing nanggung kula sing ajeng nyaur sesuk upama kula wis tekaning pati niku nganten niku saniki mangendika ora ah-oh pendhita komeng ah-oh nggih bila dinten sampeyan kula aturi paring dawuh sampun wigih ringo-ringo kula mbetahaken karpi sampeyanipun Bawaduna kula mbetahaken keringanipun para Pandhawa kendas malu gempol manyar-manyar cuk ning dungkul wana dadyalah salah dadi wana nuwun sewu lho Ger inggih kula badhe matur namung semunipun estunipun menika cengkah kaliyan batin kula wis ta rasa dadak werna-werna gek ngendika keringgane Pandhawa kuwi menyang endi dadak cengkah ro batin pun gek paring pangandikan oh inggih Dik Pati nggih ya abot tenan wong suwita menika nggih Dik nggih kudu iso ngerti sarta kudu iso ngaturake dharma bekti ya kula lakoni kaya ngeten iki mergo nggen kula tresna karo wong negara Ngastina kula lakoni kaya ngene iki mergo kula tresna karo para Sata Kurawa oke kula ajeng matur nggih ngoten Kakang Durna niku kudu sing tetep tangguh-tanggun nuwun sewu Ger Pandhawa menika menawi dipun prail utawi dipun pisahaken menika mboten saged pejah amargi Pandhawa menika gangsal kekiatan ingkang mboten saged dipun pisahaken mila menawi kedah mejahi para Pandhawa menika sareng 5 cacahe upama Werkudara menika dipun pejahi piyambak mboten badhe saged pejah kanthi srana menapa kemawon mboten saged pejah Pandhawa menika 5 cacahe ngoten 5 menika setunggiling angka ingkang sanget ageng tumraping daya kekiatan dasaripun wonten negari Ngamarta menika panembak 5 menika sanget dipun tindakaken dening para kawula sanegari Ngastina turta dasar negari Ngastina menika ugi utawi dasar negari Ngamarta menika ugi 5 cacahe mula nek 5 menika dipun prail-prail mboten saged isa nek 5 menika sareng dipun pejahi menika badhe dados sarana pejahipun para Pandhawa terus carane piye sampeyan mangparing pangandikan nek 5 cacahe niku carane pripun ya Pandhawa 5 cacahe kuwi dikerenah patine dikelumpukke ning endi ning alas apa ning segara terus dipateni bareng monggo 5 ning Pandhawa kuwi duwe kekuatan dhewe-dhewe pancen bener Dik Pati kekuatane Pandhawa kuwi luar biasa sing barep ya kuwi anak Prabu Puntadewa wong sabar sak donya iki sapa sing nguli anak Prabu Puntadewa sapa wong sing ikhlas sak donya iki sing nguli anak Prabu Puntadewa iki aja kok dijaluk bandane dijaluk patine wae nek kanggo kabungane wong liya nyawane diwenehke dening anak Prabu Darmakusuma nggih aja kok dijaluk patine dijaluk bojone wae dikeke kok mergo kanggo kabagane wong liya dheweke ikhlas lahir batin orang grundel ngono aku tawar njaluk kok ming rapenak atiku nggih nika napa-napa diwenehke wong ikhlas wong sabar nika kekuatane ning gone ikhlas lan sabar nika mboten ngungkuli kalih Sri Prabu Darmakusuma mula kalau kengrat padha ngundangake nek anak Prabu Puntadewa meniku getih putih sami kalih kula nggih to nggih ngaten terus Werkudara niku nggon kasantosan nggon kekuatan ngaten Werkudara niku nggon kekuatan nggon kasantosan sapa sing kekuatane ngungkuli Werkudara kula katakon kula 100 cacahe kemawon menawi dipun tanding kekuatane kaya Werkudara menika mboten ajeng isa padha ngoten sapa Kurawa sing digdaya kaya Werkudara sing santosa kaya Werkudara mboten wonten sing jeneng Durmagati niku bedol telowe dadak duyuhi sik kok nggih ning bedol telo lho Werkudara dasare wis ngombe tirta rasa kundha kekuatane 800 gajah nek wis ngamuk Werkudara niku mboten wonten sing iso mambenge kekuatane Werkudara niku nggon kasantosan tur dasare Werkudara niku kejaba kasantosan wonge doko kau ora tau basa ora tau tata krama ning lahir batine suci Werkudara nika resik atine nggih saniki Janaka terus keringkiane Werkudara niku nggih napa kemen dening ngomong keringkiane kok wis tekan Janaka keringkiane Werkudara niku wonge ora tau nyelaki dawuhing wong tuwa tansah ngajeni karo dawuhing wong tuwa Werkudara niku nek didhawuhi napa-napa mesti manut Werkudara kowe mlebu alas kono ning kono ana kaya ngene lebonono golek ana
mesti sendika. Nadyan janjane dheweke durung ngerti ning mergo madhep manteping Gusti Werkudara linambaran percaya ya mergo percaya lan madhep mantepmu iku napa sing digoleki iso kasembadan. Oh ngoten nggih niku Werkudara. Mula nika nek ditokke karo wong tuwa kaya kula kaya Sang Mahatmarsya Wara Bisma kaya Sang Begawan Wiyasa wah Werkudara niku manute ra jamak-jamak. Kandhane maang. Lho kula niku ngedongi kok. Lah nggih kula ya ngomong tenan. Lah saniki Janaka. Janaka niku kekuwatane teng pundi? Janaka niku kekuwatane nadyan nika lancur ing jagat langing bawana. Janaka niku Debya Sura Sekti kalintang jayaning perang. Tinatang mendajena menter. Tinumbak buntung. Nggih, rasah kesusu Kakang Dono. Jame ngoyak. Oh nggih. Janaka niku aja kok nek ngamuk aja kok titah swantah. Dewa mawon wedi. Oh, dewa wedi. Ning Janaka niku duwe keringkian. Sampun menungsa urip ora alam padang niku sak sampur-sampurnaning menungsa niku duwe keringkian. Sing jeneng raka sampurna niku nek diobong entek kok. Niku tegese duwe keringkian. Nggih, nggih. Nah, Janaka niku keringkiane nuwun sewu lho, Di mboten iki saru mboten ning mung karo wong wedok. Oh. Janaka niki tekmos, tok mes. Nggih. Janaka niku tok mes. Anggere ketemu wong wedok rada pripun ngoten Janaka niku wah wis ora duwe kekuatan apa-apa. Arep nggawa panah, arep nggawa keris, panahe duncalke, kerise duncalke. Kaose duncalke. Terus nganten nika. Nganten nggih. Nah, mlonten keringane dhewe-dhewe. Mula nek Janaka nesu niku ora usah kuwatir, Janaka nesu niku aja dipethukke kanggo otot, kanggo okol. Nek cukup digolekke piyai putri. Oh. Sing pas karo kekarepane Janaka. Ngoten nggih. Nggih. Terutama Janaka niku seneng banget karo sinden. Oh. Sing rada tuwa bathuke amba. Awake cendik. Aten? Nggih. Niku Janaka seneng banget. Mula Janaka niku mboten nate keri mesti tetet teng Natayudan. Oh. Mergo ngenteni Betari Setombok. Nggih, nggih. Niku tenan kok kula mboten gawe-gawe asli. Oh, ngoten nggih. Nggih, nggih. Niku Janaka keringkiane. Nggih, kula ngertos. Mula Janaka niku gampang keblinger, Janaka niku gampang menggok dalan yen para wanita ingkang sresna ing warni. Ngoten nggih Kakang, mula ora mung nek Janaka niku bojone akeh banget. Lah, perkara Janaka bojone akeh niku aja manggagas Janaka niku wong sing ngangsa karo wong wedok, wong sing seneng karo wong wedok mboten. Janaka niku pendak-pendak garwa putri, Janaka niku mengku garwa putri. Menika ora kok waton wong wedok, wong wedok iki iso ngunggahke derajate wong lanang apa ora? Wong wadon iki kedunungan wahyu tumraping wong lanang apa ora? Nek kedunungan wahyu lan iso ngggawe derajate wong lanang. Piyai putri menika mesti dipun mengku dening Janaka. Mula Janaka niku dadi lananging jagat lancur ing bawana niku mboten lepas saking cinta kasih seorang istri. Ngoten nggih. Nggih. Ngaten. Niku asli nggih Pati kula mboten goro. Nggih, nggih. Syukur iso siji ae. Nggih. Dene ora ya ora masalah. Nggih, nggih Kakang Dul. Lah, ingkang pungkasan inggih menika Nekula Sedewa. Menika wong kembar. Matine kudu bareng. Wong kembar niku kepenak ya wong loro, rekoso ya wong loro. Niku wis kodrating jagat. Nek sing siji kesandung, sing siji mesti ngrasake. Sing siji duwe lara, mesti sing ngrasake. Niku mang tonton, wong kembar pun dimawon sing ngonten niku. Nek ana sing siji lara, sing siji mesti ketok pucet. Arep ora lara ning ngrasake lara. Niku wong kembar. Nek sing siji mumet, sing siji ngrasake mumet. Niku wong sing laire kembar. Ngen kula wonten. Wong kembar niku sing siji lara, sing siji malah dolan. Niku kembar tenan mboten? Kembar tenan. Kula mboten ngapusi. Niku kembar sae. Ngapusi nek kembar tenan ya mesti duwe ciri gethek kaya ngono kuwi. Nek ora kembar niku ya tegese ora apa. Metune bareng lho. Oh. Nek metune mboko siji niku tegese kembar ning kembar mboten asli. Tegese ming Kakang napa jenenge iki? Kakang kawah diari-ari ngoten nika.
Kok ngawur? Kula mboten saking kula lho Dik Pati saking mburi kula niki. Kula niku ya goblok ora. Kakang kawah ora. Kawah nggo blepeke kowe kuwi to. Nggih, sampean niku pendhita kan dadak noleh mburi barang. Karang lali e. Rekake njaluk dikandani malah dibusokke kula niku. Ah, pancen. Nggih. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Wah, Pandhawa kudu dipateni barang. Nek mboten dipateni barang, Pandhawa niku mboten iso mati. Dijangka kaya apa mboten iso sirna. Saking lumayan bumi krep langit menika nggih. Nggih, matur nuwun. Kakang Prabu Karna, wonten dawuh. Wonten pangandika menapa ingkang badhe dipun ngendikaken. Nggih, bab perkawis menika kula namung sekedhapke mawon anggere kula badhe ngunjuk atur perkawis menawi Prabu badhe ngersakaken pejahipun para Pandhawa tumrap kula saenipun dipun kencang Bratayuda dipun tantang para Pandhawa supados adu atos sing balung kulit kulit menawi cara kados mekaten menika samangke kula kinten paduka Prabu kuwi badhe lega badhe kuncara asmanipun eman sanget ing atasipun Alendra-Gung Binathara badhe mejahi dhateng para Pandhawa kemawon dadak mawi karti sampeka tur langkung malih nuwun sewu lho Kyai ngendikanipun para sapa ingkang sami anjenengi madyaning pasewakan menika kala wau tumrap kula mboten wonten ingkang leres tumrap Kakang Prabu Karna mboten wonten ingkang leres nggih amargi kegiatanipun Pandhawa menika mboten wonten Pandhawa kemawon nanging wonten kalih ing tasah anglambari kekuwataning para Pandhawa setunggal Koko Prabu Sri Bathara Kresna angka kalih Semar Badranaya menapa sababipun dene para Pandhawa tansah kiat lair lan batosipun amargi tansah sinanding dening Kyai Semar lan tansah sinanding dening Sinuwun Prabu Dwarawati Yayi Kakang Duna pripun Dewati nadyan namung seklimah ngendikanipun anak Prabu Ngawangga kok tumrap kula cocok jebul Pandhawa niku le sentosa ora kok perkara 5 cacahe ning perkara Kresna karo Semar oh iya lali aku lah rak tenan to oh iya ya heeh bener Dik Pati ngendinganipun anak Prabu Ngawangga iki pancen bener pancen Pandhawa ki lek sentosa merga diampingi karo titising Sang Hyang Bathara Wisnu ya kuwi Kresna angka loro Semar Badranaya lah saiki mang golek Israna piye carane supaya Pandhawa iso tekaning pati Pandhawa mati kudu bareng angka loro Pandhawa utawa Ngastina kudu iso gawe pati ning anak Prabu Kresna apa dene Semar yen ora loro kabeh ya salah sawiji ngoten nek ora Kresna ya Semar kudu mati nek Kresna karo Semar angel dipateni terus kula tak takon selanane mateni Kresna niku pripun angel lah nggih angel wonten carane mboten kula lagi bakal mikir mergo Kresna niku wonten sencaki nek ketemu kula wah kaya ketemu kue bolu blas nggih nek takon Semar mati niku gampang mergo Semar ning derajate ngaceplik derajat ping 8 saudon 3 saurupan carane mateni Semar nek Semar dijangka patine dijujuk mateni Semar ora iso Semar digawe ngenes carane ngenes Semar anake sing dipateni wong ki nek arep gawe muring ning wong lanang siji dirusuh ya anake loro dirusuhi bandane kuwi mesti menemuring oh ngoten nggih Petruk pateni nek Petruk ra iso dipateni gareng sing gampang mawon wonge kuru sikile becik tangane cekot iku dikupeng Kurawa arep mlayune dirasa gebuki sirahe mengke ra mati gareng ya nek gareng iso mati nek ora iso mati Bagong pateni Bagong niku wong dlogak-dlogok nek omong sak penake dhewe ngaten tur niku ora tau nganggo petung Bagong diapusi Bagong timbali anak Prabu Duryudana diaturi sowan ing Ngastina mengko kowe arep diparingi dhuwit Brana Picis kowe arep dandani omahmu arep tukoke kendaraan Bagong mara tekan riki diokon ngombe racun Bagong gletak tutuki modal nggih Bagong mati Petruk krungu Petruk sedih wong sedih niku kembange wong mati nggih Petruk sedih lara diabetes nggih stroke dengkule ra iso ditekuk Petruk mati ngenes nggih Petruk Bagong mati gareng sedih kembange wong sedih niku mati gareng terus sirahe mlembung nggih mripate saya kira saya ciut
Gareng mati. Petruk Gareng Bagong mati, Semar sedih. Semar terus jeblok wetenge. Ngampet rasa susah. Nuwun sewu. Kula nek ngrasake niku wong ngomong niku kaya gampang nggih. Ning waton iki lara, iki mati, iki lara, iki mati, iki lara, iki mati. Kok kaya kepenak banget. Penak banget. Ampe ngomong kok. Perkara mengko nyata napa mboten niku gumantung karo sing do nglakoni. Perkara mengko Gareng iso dipateni napa mboten, Petruk iso dipateni napa mboten, Bakal iso dipateni napa mboten. Niku gumantung mengke padha budidaya mateni anak-anak Semar. Pun ngaten mawon debate. Niki pun ditok, pun ditok kudu golek patine Semar lan sak anak-anake. Nek Semar karo anak-anake mati, oh, Pandhawa ora duwe kekuatan. Pandhawa sedih atine, wong sedih kuwi ora iso ngopake japa mantra aji jaluk kawijayan. Pateni Pandhawa gampang ngene Sirna Margalayu. Paman Arya, wonten dawuh nggih. Boten pangling menika kadidine sawanipun kadang kula Jodipati kaliyan Madukara. Kasinggihan mekaten. Tumuli katimbalana menapa wigatosipun nggih Paman Lenggahing Mrayogi. Kula ngestakaken dawuh kadangipun Kakang Yai Werkudara. Padha raja saprabanira Dimas. Wah. Duryudana kakangku hiyo. Slamet tekaku aku ngaturake basa aku katura. Dikepenake nggone padha ngabiyantono saning anak Prabu Duryudana. Yai Werkudara padha kanthi harja. Karna kakangku slamet bektiku katura. Tak tampa Dimas. Yai Arjuna padha raja sapratamu Dimas. Koko Migati kalawan Bawadruna ya pancen mengkono. Ngertiya yen wis ana telung candra etung kulungguaning dina samengko. Drupadi Mbak Yuku ilang saka negara Ngamarta. Monggo ora ana baban kang mengo hondo kang sumindhi. Wis ora kurang-kurang nggonku nyebar wadyabala telik sandi supaya goleki Drupadi samanggaken dhateng Paduka Bawadruna. Borong anggenipun badhe paring mangsulan dhateng pun Werkudara. Oh inggih, inggih. Ngestaken dawuh, kepareng kula badhe majengaken kula ngabiyantara. Kula semanggaken Babang Sukalima. Kuwi ditinggal dening Drupadi Mbak Yuku. Mula gandeng kowe kuwi Brahmana lan kowe tak percaya dadi guruku, mestine kowe iso nuduhake menyang endi dununging Mara Drupadi Mbak Yuku Durna bapakku. Oh, lole. Menehi kaya karo sing wedok kuwi dadi jalaran lungane sing wedok. Yo. Angka 3. Sing lanang wis ora sentosa. Tegese piye? Wong wedok lunga saka omah mengko wis ana 3 sasi kuwi ana jalarane ya kuwi males sing lanang. Males sing lanang tegese piye? Tegese mbah kapan aku ora ngerti sing lanang tau konangan. Bekasan sing wedok terus males lunga saka omah. Lho, kuwi jalarane wong wedok lunga saka omah ki kaya ngono kuwi. Iya. Ning sak ngertiku Mbah Arep ora bakal tumindak kaya ngono. Mbah Arep kuwi wong suci lahir batine. Mbah Arep kuwi ibarate menungso sing ora kelebetan bedusan kuming pakartine, Mbah. Turahe pira diitung nganggo driti cecak kadalula. Nek tiba cecak kuwi berarti ora lunga, ming ning jero omah utawa ndek ning sorongan. Oh. Nek tiba kadal iki lho ndek ning pekarangan. Mbok nek sentong mbok ning kamar mandi lan sak piturute. Nek ula iki tegese gawa wong. Oh. Lah saya aku tak takon karo kowe Drupadi. Lungane dina apa? Anggara. Anggara ki apa? Ora tayah kowe pendhita kok ora ngerti anggara iki lho. Anggara ki Selasa. Anggara Selasa terus kasih apa manis? Anggara kasih. Selasa Kliwon. Waduh, kuwi demet-demet do metu. Yo. Anggara kasih kuwi anggara kuwi 4, kasih kuwi 7. Ngawur to ben meneng wae rasa trewek. Wong ngomong kok dipancai wae. Hitungane dhewe-dhewe saka 5 karo prasa jenar iki dhewe-dhewe hitungane. Rasa dadi padake. 7 karo 4 iku dijumlah dadi 16. Kuwi ora lunga adoh. Mengko bakal bali marang negara Ngamarta ning jebul bareng tak takoke karo Danyang Semara Bumi. Sing lenggahna negara Ngadina sing mawanan pojok ing pojok Beteng Kidul Wetan.
Danyang Srana Bumi Mas kandha karo aku yen to kudu nganggo syarat srana. Syarat srana apa? Abot Werkudara, abot. Nek tak kandhake kowe ora bakal iso lakon mujuti srana iki kudu dadi syarat para Drupadi kondur marang Praja ing Ngamarta. Nadyan kudu munggah gunung jegur segara. Aku sago. Oh, name munggah gunung aku percaya karo kowe. Kowe iki bola-bali munggah gunung. Name jegur segara aku percaya karo kowe. Kowe bola-bali jegur. Ning iki syarat iki ora nganggo munggah gunung, jegur segara. Syarat iki kudu nganggo bebanten. Wah. Bebanten sapa sing kudu nganggo dadeke tumbal? Tinimbang aku kelangan barep sing duwe rasa sedih mergo kelangan bojo. Halu aku negake sapa sing dadeke Banten tak nggone Banten waton Drupadi bali nang Praja Ngamarta. Teman? Yo tenan. Lahir batin. Ora bakal mingguh kowe. Ora bakal mingguh. Rungono Werkudara. Rungono ingkang setiti miturut mata batinku lan sasmitaning Danyang Semara Bumi. Sing mapan nang meleksanani. Wah, Kakang Mas sampun dipun penggalih. Monggo kundur mawon kula dherekaken Gusti. Wah, durna bapakku. Werkudara piye? Dasare apa? Lan sebabe apa kudu nganggo Banten? Padine Bagong. Perkara dasar sebabnya aku ora ngerti. Aku pengen entuk sasmita saka Danyang Semara Bumi. Sing tunggu ning pojok beteng Wetan Kulon. Mau kidul kulon. Ha, ndeng kidul kulon. Karena Danyang iki nyok pindah-pindah kok ora tetap kok. Wah, Ini pokoknya Danyang, ketok masir kupingku. Wah, adem iki tetok nek kuwi aku ning Danyang. wah, Ora sababe, nek pancen kowe kepengin bayu mulai ya jangka. Ana ing omahe Bagong takoni Bagong isih gelem melu Pandhawa apa ora. Dikandhake nek Bagong iki kudu dadi syarat timbuling para Drupadi. Ngono? wah, Bagong. Bagong. Bagong kuwi abdi Pandhawa. Nadyan wonge srogal-srogol. Nanging Pandhawa wis kepotangan budi karo Bagong. Pandhawa tau tate dimong karo Bagong, digulawentah karo Bagong. Apa Werkudara bakal mentala mateni Bagong? Nek perkara li mentala karo ora kuwi aku ngerti dhewe, kowe ora bakal mentala. Ning kowe iso nggunakake srana-srana. Merem dipet rasa weruh Bagong, terus sikilmu tak uncalke kena sirahe Bagong pecah wis pisah. Bagong mati. Upama kowe ora mentala Janaka, kon mentang langkap sarana mungkur. Janaka ki wong titis. Jemparing ora usah didelok. Lesane wae mesti kena. Mula Janaka kon mungkur, kon mentang langkap colke jemparing kanthi mungkur, aja nyawang Bagong. Bagong mesti mutar. Wis ngono wae, wis dadi syarat baline kunduring para Drupadi nang negara Ngamarta. Nadyan ora weruh aku ora bakal mentala. Nadyan boten sumerep kula boten badhe mentala bapa menemban. Ya nek ora mentala ya wis ora usah gagak werna-werna ndang bali ya. Ning para Drupadi ora bakal timbul nang labor-labet karo para Pandhawa. Wah, Janaka piye? Nggih kula piyambak ugi bingung. Aja bingung, aja bingung. Apa kowe luwih mentala? Nek anak Prabu Puntadewa sedih, penggalihe merga kelangan garwa. Wong sedih iki kembange wong lara. Wong lara iki kembange wong mati. Ning nganti anak Prabu Puntadewa iki kok sedih, atine grantes saben dina, terus ketukulan lelara. Nek ketukulan lelara ora iso ditambani, terus tekaning pati. Apa kowe milih kelangan Kakang tinimbang kelangan Batur? Lah nek aku luwih kelangan Batur. Batur iki dudu sapa-sapa. Batur iki dudu sanak dudu kadang. Ming melu ngempek ngono bae. Mulane nganti kowe ora mentala ya wis ora apa-apa. Ning ora bakal kowe kelakon ketemu karo Dewara Drupadi mbakyumu. Kadangmu sepuh nek Ngamarta bakal saya lara penggalihe. Wong lara iki mesti bakal tekaning pati, mbuh suwe, mbuh cepet mesti bakal dipundhut marang panguwasaning dat kang perwendat. Mergo wong lara ati ki ora duwe tamba. Wong lara ati ki ora ana tambane. Kejaba tambane yen to engkang bisa gawe seneng ing ati, mongko sing gawe seneng ing ati wis ora ana nang negara Ngamarta. Anak Prabu Puntadewa tekaning pati, Bagong urip ning kowe sedih selawase urip mergo ora iso nglaksanake gawe kadang tuwa Werkudara. Oh, malah namung perjaipun para Pandhawa ki mawon menika mangke badhe kasembadan.
dasarmu apa kok iso ngaturke bakal kasembatan? Bagong mati, kula wis ngatur to. Nek kepengin gawe pati ning para Pandhawa niku kudu matine Semar lan saanane. Nggih. Monggo niki wis ana srana Bagong tekaning pati. Kok iso sampean iso ngendika nek Bagong mati Pandhawa ya bakale tekaning pati. Bagong mati, monggo sing mateni Werkudara. Kawula padha ngundangake nek Bagong tekaning pati Werkudara sing mateni. Oh, mesti anak Prabu Puntadewa duka penggalihe. Terus anak Prabu Puntadewa ngukum karo Werkudara. Werkudara kon minggat saka negara Ngamarta. Werkudara mlebu ngalas mati. Nggih, ngoten nggih. Nggih. Lah Petruk Gareng Nesu karo wong-wong Pandhawa. Merga wis wani mateni Bagong. Petruk Gareng ngraman teng negara Ngamarta pethoke Janaka do gelut. Petruk Gareng mati saka tangane Janaka, anak Prabu Puntadewa duka melih. Janaka didukani mlebu ngalas mati. Lho apik to? Rancangane sip to? Perkara kelakon apa ora mbuh. Nek sing penting iso diomongke ngoten lho. nggih. Nek diturut terus Gareng Petruk Bagong mati, Semar ijen. Semar ijen tingak-tinguk. Bingung uripe. Ora ana sing ladeni, ora sing jak guyon, ora ana sing jak tetembangan liwung. Nggih. Semar sedih. Jukuk ladeng suduk salira, jukuk. Tali gantung. Wah. Semar Mati. kantun anak Prabu Puntadewa karo Nekula Sedewa. Nekula Sedewa kancah sedih hatine. Wong sedih niku kembange lara. Wong lara kembange mati. Nekula Sedewa mati bareng. Mati bareng wong kembar niku sing siji lara, sing ngrasake lara, siji mati, siji mati. Oh. Kantun anak Prabu Puntadewa piyambak. Bingung, tilang-tilang. Arep nendi arep ngapa? Dadi ratu ra ono penggawane, ra ono nayakane. Nggih. Anak Prabu Puntadewa nglalu. Pun selesai. Pandhawa mati, Panakawan mati. Wonten sing ngamuk. Sing ngamuk sinten? Prabu Kresna kelangan Pandhawa kelangan Panakawan. Ditelusur sapa sing miwiti jebul wonten sing blakake nek sing dadi tuk sumbering perkara Begawan Durna. Monggo teng mriku wonten Sencaki. Sencaki nyaut glugu goleki sampeyan. Ajeng dandani omah napa? Mboten. Gawa glugu niku ajeng ngepruki sampeyan. Ah, mboten mawon. Niku ora karangan sampeyan. Karangan kula karo karangan sampeyan niku wis beda. Kresna ya bingung Pandhawa tekaning pati, Panakawan tekaning pati. Kresna ya ora duwe kanca. Kresna ora duwe ruang. Kresna ora duwe sedulur. Dadi ratu ora duwe kanca, ora duwe ruang, ora duwe sedulur iku sedih atine. Wong sedih niku kembange Lara. wong lara niku kembange Mati. ah. Pun sedaya bakal tekaning pati. Kabeh mati, Pandhawa mati, Kresna mati, Panakawan mati. Terus sing teng donya ming Kurawa. Kurawa, nggih. Kurawa ya sedih ranti kanca. Kurawa do sedih kabeh. Wong sedih kembange lara, mantekaning mati. Mati Kurawa. Ming kantun kula, Sampeyan ya sedih ranti kanca. ning kula tetep seneng sebabe bendina numpak jaran ngalor ngidul. Ora ana wong ganggu. Merdeka. Kurang sawu kok sampeyan dhewe sing arep golek seneng lho. Lho, nyatane ngoten nggih, Pak. Oh, Dono. Wonten dawuh. Nadyan dereng kasembatan kula sampun ngaturaken panuwun. Padi nggih, Pak. Napa? Sami-sami. Nggih. Ngoten nggih. Bapak Daryo, wonten dawuh bodhana kang putusipun ingsun kumpul ngedatun nok-nok paramadal wasilan yen tamping pangestu. Dono. Wonten dawuh nggih. Kinarya tondo matur nuwun, tondo tarima kasih saking kula kanthi wonten ing sasana pambujanan. Loh, napa menika? Sasana pambujanan menika menapa? Ya ngalah, pendhitaning ratu kok sasana pambujanan kok ora ngerti. Sasana papan pambujanan menika dahar. Oh, maem. Nggih, kasimbian mekaten. Oh, iki nggih, monggo kula dherekaken. Monggo. Wonten menapa kemawon nggih? Ayo sinuwun ora presa. Sinuwun ratu kok ana apa wae ora sampean bengi iki kok oleh Dinggo nglipur ati kula Depati. Nggih. Kakang Prabu Karno, nuwun sewu Yayi, bab perkawis menika kula mboten nderek, kula semanggaken. Pawan Haryo, wonten dawuh datalang para sata Kurawa lan para kawula. Nun inggih, ngestaken dawuh Kartowarma wonten timbalan
Buddhana kang Buddha sing pingsun kundur ngedaton. Nuntun para matal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Kartowarma.